Alhamdulillah ma shaghal huda wa haba wa ma takallama jidha fil hasha tara wa hina man za badrul ghisha alahu صبح في كفي وانتصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزال ورا ليرن ليرن apa la ilaha illallah tadfa'u anil halki suhtallah tadfa'u bisa nyingkirno apa la ilaha illallah anil khalqi sangga menungso suhta Allah ing bendune Gusti Allah. Kita ini cah iki cah ngene iki. La ilaha illallah ku cah nek diwaca wis gak leren-leren nyingkirno kabeh bendune Gusti Allah. Nek sang pengen dadi wong apik cek gak dibendune Gusti Allah aja leren-leren iki la ilaha illallah. La ilaha illallah aja ngene tahlilan kesuwen. Timbangane ngelamun mbek khat ka apa-apa iki la ilaha illallah. Ngene-ngene diteni lho. La ilaha illallah ku cah iso nyirnakno bendune Gusti Allah sangga wong sing maca. Iki Kanjeng Nabi sing ngendika. Lho ngene kok ana gak gelem tahlilan wong disteri lawas bodho banget. Rungokno steri lawas. Lho tahlilan iku iso nyirnakno bendune Gusti Allah marang wong sing maca. Tahlilan iku cara Arab, cara jone bareng-bareng dikira la ilaha illallah jenenge tahlilan. Upama ciran tahlilan iku iso nyirnakno bendune Gusti Allah sangka menungso sing gelem praktekno. Iki dawuhe Kanjeng Nabi, sapa pe gak percaya, ayo. Delok nang kitab Ihya' nomor 87 iki. Nah, iya dadakan. Tapi yang ngono mau cah malam yu'asir malam yu'asir suhkota dunyahum ala akhiratihim malam yu'asir selagi ini ora makna murad dia ngalah no asar ngelak mirah yang labadi ngalah no po suhkota dunyahum malam yu'asiru suhkota di ala akhiratihim orang ngalah no sopo halku ini ya orang ngalah no sufkota dunia ing pak umur beca urusan-urusan dunia ini halku sufkota akat-akatan ya ala akhirat ngatasi urusan akhirat-akhirate halku mo selagi ini kan menungso gak penting no dunia ini sampai lali akhirate wis aja leren iki la ilaha illallah cek dibendoni Gusti Allah wa fi lafzin akhir ing dalam kata-kata kang liyo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika malam yubalu mana koso min dunyahum bisa inihim ono kata liyo malam yubalu mana koso min dianu dunyahum bisa lama dititim selagi ini ora apa makna murote mana sing penake delok se ma ing barang nakoso kang kurang ma min dunya iso ngendonyone kholku bisa lama dititim pantas selamate agamane kholku tak apa ngelirwak no ya ubalu ngelirwak no sopoh halku mana koso min dunia bisa lama ditinihin sepokoknya aku mau selamat soal dunia es kasih osio ga apa-apa cuci pada ngurusin dunia ini sampai akhiratnya lupa daratan Pak Ida fa'alu nanikani ngelakoni sopoh halku nani kane lakoni dari ka mengkono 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 rujuk jawabannya
ai isarud dunya, isarud dunya mending non dunya ngalano akhirat. Isar ku mending non cak yang kudu apal malam yuk siru ndure iki lho. Paida fadzalik ail isar, nalikane wong mending non dunyane sampe lupa akhirate. Pakalu lan padha ngucap sapa khalku. Ngucap la ilaha illallah kala mongko ngendika sapa Allah. Kanggap tungguh sira kabeh. Kaya mendino donyane rene wong rupa daratan kok iki la ilaha illallah la ilaha illallah jare bucui jare Gusti Allah. Astum ora ana jare kabeh biya marang la ilaha illallah. Iku sodikin padha teman-teman kabeh wong zikir la ilaha illallah kementingno akhirate mikirno swargane ojo kemikiran donyane wis senane tahlilan oleh berkat oleh mangan oleh jajan ya ta ka iya lah ya padha bae ya mau ikulah gampangane kasarane. Wa fi hadisin akhir di dalam hadis kang liya manu tae sapane wong kala ngucapan ing la ilaha illallah wong sing gelem tahlilan ya gelem zikir la ilaha illallah mukhlishan khali ikhlas krana Allah teman-teman tahlilane krana Allah bukan krana berkati mangane. Bagaimana wong sing gelem-gelem praktekno tahlilan dakhala moko bakal mlebu man al jannata ing swarga. Kanjeng Nabi lho cah sing ngendika mangkola la ilaha illallah mukhlishan dakhala al jannah. Wong sing gelem maca la ilaha illallah sing dadi tahlilan sing ikhlas karena Allah mesti mlebu swarga. Kila den dawaken wa malani popo ikhlas uta ikhlase man. Kanya Nabi ikhlasi dikir la ilaha illallah kek nopo kola ngendika sapa Rasulullah ayah riza hu amma haroma kisih ngangin lagi ya ayah riza hu ingin ton jogo apa la ilaha illallah hu ingman amma songo kelakuan-kelakuan haroma kangaramu sapa Allah Ta'ala. Zikir la ilaha illallah sing manfaati yaiku zikir la ilaha illallah iso njogo wong sing zikir malah gak mbeling, gak nakal, gak nglakoni barang-barang haram. Kowe nang praktek tahlilan la ilaha illallah nang nakale dilungakno. Kowe sing ngono iso sukses kabeh ta ngono kok bingung. Kadzalika. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono kuci wadu ta niki sampe ilang saking adoe gak nemokno kaduan walan adoe dhuwur nomor 3 tekan dhuwur istijlaba mawaddatin mawaddati ahadin wa kadzalika ai istijlabu mawaddati ahadin narik cek disenengi wong semono go nek sampean kepengin disenengi wong wa kadzalika dungane di antarane ila akhota nalikane ngalap sapa sira min syakri ibtoika lai ameh songgor rambute tepak lho ya ndure wa kadzalika idza akhata nalikane ngalap sapa sira samaha udzunika ing nok njero kuping nek dicukili ana cukil batu yang narane iki lho njero kuping lho iki apa cukil batu kaya watu tapi dudu watu somaha udzun udzunika
ing cukil batune kuping sira. Ali menakang tengen, kuping tengen diudiki metu cukil batune. Wa amil tahu fitinen. Wa amil talan nyampur sirahu ing somaha udunika. Fitinen wa qorata ing dalem tin lempung. Dicampur mbek lempung saiki. Iku ana ana tin ana lempung ya. Ana tin sing makna buah tin, nek kene gak ana watini wa zaitun. Iku buah. Sing penak dimaknane apa? Kowe delok. Wa qara ta'ala maca sira alahi ing atase. Ing atase. Soma ha udunika sing dicampur karo lempung dipekno diutekno ana nggone kuping sing tengen diwacakno adak watahe dongane iki ping pira ya sampe amarat witung ambalan waat amta lha iki nek isa ring bojone ring kancane nyampur mangan sira hu ing tin ya kene sorok udah sama udah kena tin ya. Di ayi saksen ketuin dindine wong suici ini ono tin maknane buah tin wel cuma ono lempung ya buah tin no kene ka ono diganti buah apa ono campur no panganan dipakak no wong sing sampan sir di ayi saksen waduh injaga pa ilaika mau ketarik sama saksi lagi kemarin si Abil Mahabak lan cinta aso di kokang temen wah ya tergila-gila ngandoli bokong sampean ngalor ngidul sama gak dicul-cul no wan tapi alan manut sopo saksin kain siro fimain dalam barang turi tukang ngarep mau siro wih kawin aku wah siap ben siap udah siap siap nikah bicarane ngono ya. Dikene wedok-wedok diteni yo. Lah penak ta nek sampe di bojo kok bojo sampean niku petotak petotok nggo di pacar baru nah diutekno kupinge. Campur buah apa kono. Lah mangko kok dipasangno dimplok aduh moro tergila-gila. Gara-gara apa? Sino kuping tangan niku cukil batu. Ini aneh-aneh jangan ini ya. Tapi rahasia aja jo kondo-kondo ini. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono padha mandur ya rujuke istijlaba mawaddati narik cinta nomor telu kon dhuwur. Sampeyan pengen wah dicintai pacar sampean ila akhota nalikane ngalap sira. Min sya'ri ibtaika sangka rambute kelek loro sira. Kowe itu ana rambute sitok loro ana. Kowe ku akeh aja buti. Rambut kelek disimpen wae iku. Iku akeh gunane. Saman jabut rambut teko kelek loro sampean. Wa qala mata alfarikalan ketokane kuku-kuku sira. Kuku diketoki lah potongane kuku iku. Wahar talan ngobongo sopo sirohu ing karu-karu nih sakro kol itai kalan kola mata rambutnya kerek siro dan ketokan kukuru saman obong dia ngobongnya saiti yang barang saiti ya wa adoftaha ilama'in wirdin wa za'faronin wa adoftaha lan ngumpulno sira ha ing sakru ilama iwirti maring banyu lengo wangi lah campuri lengo wangi lengo mawar banyu campuri lengo wangi apa rambutnya barek lu ulune kelek mau apa arane mek ketokan kuku rambutnya kelek mek ketokan kuku wa za'faron minyak za'faron lengo sing gandane wangi wa katab talan nulis siro campuri mangsi ya kaya angus kaya nulis bi kelawan mak
al asma ing asma wingi kok saiki babe sik babe kok lho pitu jumlahe kok niku lho kok orang baris sampai amaratin pitung ambalan sama gen nulis iku isone nulis kaya mangsi kaya wama saita wama wamai yasta bihi insanan wamai yasta wama sista pan ngusapno siro bihi ing ma'i wiridin mariku samban usapno ring pacar sampean seret nok bogonge bagaimana insana emungso tambah amu kemanut insan kain siro lidahnya itu lah si itu nganut buntut Tuhan tak usapi ya aku tuh iso gawe ngene iki nang ngene-ngene penting mergo iki babe bab urusan sampean kuya cilik gak le ngaji ngene ya wis mahasiswa iki wilayah yang cilik-cilik sini wa ida arata nalikane ngarepno sapa sira padhodomane jalwa hadin yang narik senenge wong dah gampangane kapan sampean kepengin dicintai Pak Rodi nah rojulin amir itu untuk cawe dok cintai siapa fakus mongko ngalapo siro ngalapo sofi hata kosdirin eng lempengan timah timah dilempeng didudui sampai tipis kaya kertas wafuso minda syakson wafuso minda sahson piyamil ahad waktub ala arbaati wafuso lan minda sahson lan gundingo siro ya gundingo siro minda songo sofhata kostir sahson yang kaya gambar menungso ditulis onondase digundingo tipis ya gamoh kaya kertas ono sikile yo gak persis yo kira-kira ono sikil loro ne ono tangane ono ndase cilik bae gak gede-gede nggih wis dadi kaya wong-wongan fi yaumil ahad gundingan nalikane dina ahad sesuk waktu nulis sira lempengan timah mau di tulisi virus yang dalam dasi dasi sofi hatu kostirmo kofi hafi aja saksone kene saksone ya ala ingatan dasi sakson non dasi lempeng anti mahmu saman tulisi lia hoimen gampang rukoya il ya kok sak menake ya yo gede malian gak ono gak kamu ca apa nulis sama nake waktu ala rosi gak mungkin ini gak gede ini gak haruan cara akal gak matuhi wong pengen nulis non dasi lempengan timah mau laya khoymin ru koya il mudhibin mudhibin madhabin madhab aji punya mbadan ono jero kape wa aji wa mari o jero kape kada ila kada lho sampe nake mengkene mari mengkene wala wes ditek no ndase yu kada wa kata diisi dewe lho wala sodere nangatase dodo no sodere nangatase dadane sakson lho no dadane sama tulisi laya lahua jibro'il marotan saambalan sitoe ajibu wajilibu lanari ojero kabe kada ila mahabati kada iki cik seneng iko wala yati ngatasi tangane sakson gambar ruang mau no tangane al-yumna kang tengen tulisi laya furin samsama'il al-ahmar abang
aji ibu nyembatano ciro kape wajib ibu lamari o ciro kape kada ilama kapati kada iki supaya seneng iko wala ngati ngatasi tangane sakson ali ciro kangkiwo tulisi layarusin Mikael Burkonen malaikat Burkonnya aji ibu wajib ibu kada ilama kapati kada wala dori ngatasi gegeri saksen wali ya. No gegere tulisola ngaruhin sorfaya il samhuris ajibu wajibu kada ilama kamareng seneng kada tulis diwi wala rijirin atas sikile sakson aljumna kang tengen ngarepi tulisila yarusin an yail zauba'ah kape jenenge khadam ajibu wajibu kada ilama khabadi kada wala rija yang ngatai sikile saks al yusro kang kiwo tulisi laya shalasin kasfaya il maimunin ajibu nari ojro kape wajibu kada ilama habadi kada podo manane wis ntek watu anlik kan gantung ojro asakso ing opo yo gambar awak-awakan mau sing seperti timah mau tipis-pisan sampean gandung sakso yo dhuwur mau gambar timah sing ditulisi fi sabiyati rumahe dalam pangit delimo ana kono pangone delimo ya ana kene angel delimo kene sawu pange sawu ngono ae gak bingungi suma khud mau kalah bisa ngalapo sira sampai kitoin ning pitu pira-pira potong min asari maksudnya bekasnya pakaiannya wong kang saman sir woi saman kudundi bekasnya pakaiannya wong sing amai saman potong-potong jumlahnya pitu waktu menulis sira ala kuli kita tene ya ada satu gede cang saban-saban sak potong isman ing asmo atau kili satae nugasno isman jenenge malaikat-malaikat dur lan tau kile ya akeh jane ngene marian tau kile ya iku mau lecah padha nek dhuwur mau arane tau kil aji ibu wajib ibu arane tau kil nugasno aji ibu wajib ibu kada iku arane tau kil aku njaluk penggaweanmu supaya ngono wajib alam dadi ana sira kulakon atin saben-saben potongan siji potongan dipotong dadi piro mau pitu visi rojinin dalam lampu jadi din kang anyam lampu bian ya durung lampu listrik dicumet tiga ilang mau ketik kanggo sumbune lampu sausai ku warus soha hauloka al-ula nahyatal kiblat warusoha lan noto sopo siro noto ha ing dur kape mo cai kita rujuk eh sofiha kita haulaka no kiwa tengen siro al ula utai kang kawitan yunah hiatal kewa arah raing kiblat wasane aja nomor loro khalfa kan omburi siro wasane sah kan nomor telu potongannya an yamini kan ono tengen siro warobi aja nomor papat warobi a iwa alaiha si ono sisi kiwo siro wal khomisah kan limo nomor lima kuali lijahati syarki arah-arah wetan wasati saat nomor 6 lijatil huruf arah-arah kulon terakhir wasambi ateka nomor 7 potongane iku lina khiyati baitil matur mare arah-arah omai wong kang saman sir sama supri omai no wetan jeleng no wetan sampean ingka nalamun ono po bin opo baitul matlub iku maklumat dikawrini omai roh nih omai karo sisi mana
Wa illa lamun ora roh omahe nang ndi pancarku iku yo. Gak romae pambai nasima arah-arah kiwo sampean. Wal gurbilan arah-arah kulon. Sumatrik mangko ngobong ose Abu Hurairah ing menyana, wis diobong menyan madu, menyan arape. Wa aukit ang ngurupno ose sirat ing lampu, lampu sing sumbune teko ngene. Lah iki cah angel. Dolek bekas pakaiane mereka ya angel setengah mati, ini gak iso ya pakaian sak tepak ya, yang gak kira iso. Saman iso nyolong pakaiane pacar saman gak kira iso. Ini pacare nang Jakarta. Ini udah gampangane. Gak iso. Pangkok amoco sira al-aziman jimate wingi dungane iku diwaca ya. Ing piro cah? Ida wa isya marpeng selikur ambalan. Pak Inal Mato saat merongkang saman sir pacar sampean, wah bingung hati ini yang duruna teko somar teko kluyurku yang gue sepeda motor, weng weng, aku teko di gue sepeda motor. Wa ingkana senajan ono somat lub, ufil kuyuti wasalasil, fil kuyuti yang dalam opo kawan. Koyidun dan bondo kemane wasalah sih nanti rantai senajan di bondo di rantai juru hukuman teko itu sindiran dulu saking nemene sampai nalikane dungani nekak no pacari lah gampang ni iso ni gak iso ya angin wa ya arata nalikane ngarepno sapa sira iki at-tafriq ing misahno itu didani nek bojo sama nek pacar pisahno carane iki jogondo-gondo rahasia carane misahno baina jamaati antarane kumpulan-kumpulan aladina yastamiuna kumpul sapa jamaah alamane atase barang layar do kang ora rido sapa Allah taala masuk ana kumpulan kemaksiatan carane mbuyarno iki kene biyen gelek meratekno ya jamane kok jaman taun 70-an ditodong biyen ya jaman iku ndirusi wal idron minafiros minalfiski so kenakalan-kenakalan wal idron kemelaratan melaratno binas marang menungso. Ono kumpulan kenakalan melarat no menungso cara ini mbuyarno aku mau ngalah posiro sikfatan niatan wabakhira bibuhuri syari aku sikfatan niatan ing sakofat bimakna apa oke ini wabakhira bibuhuri syari masih paham maknanya kan niatan kang mentah lempengan-lempengan benda sing mentah wabakin ngobongono siroha ing sikfah bibuhuri sariklan obongan-obongan kang olo opo kono menyan madu waktu nulis siro alaya yang ngatanya sikfah almusampak yang raja segibitu ditulis makro amaco sira alaiha ing atas sifah benda mentah mau sing dikene nulis makro alaiha adak wa taping selikur malotan waca ping selikur ambalan sumat fanukan mendemo sira ha ing sifah barang sing zaman tulisimu sama pendem wa abdirha fi makanihim fi maka fa'inam ya tuaro wa abdirha lan nyawur-nyawur no siro ya ing sikfah balik mana sikfatan ni ay genteng mentah tapi kok lali saja genteng si mentah ya ojo genteng si diobong si mentah ditulisi mau dijur disawur-sawur no fi makane ing dalam omahe jamaah
panggonan jamaah di sahur itu gendeng mentah sing wis sampean tulisi donga sama jur. Bagaimana hasilnya? Fa'indahum saat temennya jamaah iku yang tafakir pun buyar, sopo jamaah buyar, mulai dewi-dewi. Begitulah apa gampangane. Maka dari kaya mengkono-mengkono, kaya mengkono-mengkono yang tafakir pun kena ya. Iza akhotanani kane ngalap siro wala mata al-farika yang ketokane kuku siro, ketokan kuku sampean iku lho saman alap iza akhota al-farika syi'i itu kayak tanu tambahane wa ya wa syi'ro ibtaikalan ulune kelek loro siro ketokane kuku sampean karo ulune kelek sampean itu gak ana ulune lanang akeh beg-begi angka ulune wahar wahar tala ngobongo sira ing kolama ketuan kuku sampean ulune kelek sampean-sampean obong ala kotironin makan ma'au asma diobong-diobong ala kotironin ma'ahu wa'akal minu al-aswa ala syikotin wa'korok ta'alaiya dakwah diobong ala kotiron ini maknanya macam-macam kotiron ini ya tulis untuk umuri wa ala syikotin wa'katab tam dini roja kok keliru wa'katab ta lan nulis sopo syiro minhu songko kotironin bolak balik kotironnya mana nih apa tak balik al asma ing asma ala syakfatin ing atasi apa separuh nih tadi saya tulis no lempengan-lempengan apa tak kotiron yang paling enak itu no separuh nih ditulisi makara tanah moncojo ala ya ing antase syakfah mah mari ditacakno donga iki ada atake donga sampe amaratin pitung ambalan diwacakno dongane iki sumantah kok taam kare-kare ngejur sira ing syakfah ala ing kolamah wis dijur ya ketokane kuku dicampur karo anu mau dijur warosah talan nyawur-nyawur no sirah ing kolamah sawur-sawur no vima kane ing dalam omae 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 ga ano rujue ga nemu rujue rujue diunggah nemu ga kane iya mundur pas ya jamaah ya mundur pas ya fa innahum saat temen jamaah ku yata farkon buyar jamaah gara-gara sampean sawur-sawuri obongane ketok kuku sampe ulu kelek sampean no dicampur mek cor-coran timah wala yastami ora bakal kumpul sawo jamaah wis gak kira kumpul mana iki buyarno germo-germo ya tempat-tempat kemaksiatan misuk carane kudu iso ngene mau. Gak bakal balik kumpul maneh buyar kaya gandul buyar. Kaya kene biyen petiyen buyar, uprosita gak ana ana kono biyen wah ramene gak ombakan. Bak dari kasa usia mengkono ya tafarrakun mari pisah wis gak kira kumpul maneh. Itu ngerahasia aja kabeh ini kanggo rudal kanggo sampean jokondo-kondo mudah jadi perkoro iya jia dah wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.